Kecewi nyimpen potensi alam lalatan Kelurahan Sri Mulyo Piyungan Bantul kanyoto nyimpen situs tilaran leluhur ing jaman kawuri salah setunggalipun inggih menika watu wayang. Situs Watu Wayang ingkang dumunung ing padusunan Duwet Gentong Sri Mulyo Piyungan Bantul menika mbok menawi dereng kathah ingkang mangertosi. Situs ingkang tasih alami menika dumados saking selo ageng kanthi wontenipun rekahan alami ingkang gambaraken kados dene tokoh ringgit utawi wayang ing setunggaling cariyos ringgit wacucal. Mboten kathah ingkang mangertosi sujarah wontenipun Watu Wayang ingkang dumunung ing papan menika, wekdal lan sinten ingkang natah tokoh ringgit ing selo menika. Widoyo sawenih warga mratelakaken bilih selo gambar wayang menika sampun wonten kawit jaman kawuri. Miturut gugon tuhon ing satengahing masyarakat, ukiran ringgit menika dipun damel rikala jamanipun Sunan Kalijaga sarta Sunan Geseng. Ing siring kilen mergi kagambar tokoh ringgit lan ingkang cetha sanget inggih menika tokoh Werkudara ingkang ngadhep ngilen mboten namung Werkudara ananging ugi Pandhawa Lima, Kurawa Arjuna sarta Nakula Sadewa. Ukiran kasebat kasebar enggo sak nginggiling pareden ing dusun Duwet Gentong. Duk rikala semanten lan dereng dipun bangun wontenipun mergi, selo menika nyambet dados tunggal ing antawisipun siring kilen lan waitan mergi. Lah wong sing kula niki pun limang keturunan iki. Sak sejajar kula niki sing pun limang keturunan. Jadi sing pertama kali buka cita niki mboten reti-reti nggih pun enten gambare niku. Menika nyariosaken menapa, Pak? Gambar wayang menika. Gambar wayang menika nyariosaken menapa, Pak? Nek niki jejeran ya Dipati sing riki, nek sing mriku Ngestina. Nggih. Nek niki mboten ganggu. Nggih. Wong riki saguh ngamanke masyarakat iki. Kajawi wontenipun mitos utawi legenda kala wau, warga masyarakat ing sak kiwa tengenipun watu wayang menika badhe njagi lestanturing situs watu wayang menika. Warga masyarakat ugi asring paring sesajen mliginipun ngepasi dipun adani upacara adat rasulan. Ing tembing ajengipun papan menika badhe dipun kemunah saengga dados satunggaling jujukan wisata manunggal kalian jujukan wisata puncak watu wayang. Mekaten Widianto lan review da Asung Palapuran.